bojoku. Oh anake kae. Anake. Lah aku sakmono apa ya cukup Ya jare. kowe sing kene kowe sing kene. Ini sian. Bune, Iya, Pak. pirang-pirang dina awake dhewe iki paribasan ana ing pradesan. Iki jane bojomu rada banci ngono dadi. Kualik sing suarane ngono ki aku. Iya. Anak ora tau mulih teko omah langsung tak pentungani. Pirang-pirang dina lho. Iya ta, Bune? Kayak mau neng di to, Pak. Alah. Di ini pamit apa ora? Lah ya bocah iso kaya ngono karepe piye? Aku siki yo kudu ngecek. Hak. Aku teko, Pak. Loh, teko ki lho, Pak. Sor. Ndak apa-apa. Anak awake dhewe Ndak kok kaya apa-apa. ngono to, Dek Pak. mari numpak bis harapan. Maaf. Hak. Mabuk.